wabarakatuh. Bocah-bocah, dina iki awake dhewe bakalan sinau babagan drama tradisional. Drama tradisional materi kelas 9 semester ganjil. Ancas utawa tujuane nomor 1, para siswa bisa njelasake struktur teks drama tradisional. Nomor 2, para siswa bisa njelasake unsur kebahasaan drama tradisional. Nomor 3, para siswa bisa njelasake pesen moral drama tradisional. Drama tradisional yaiku drama khayalan kang lumrahe nyaritakake ngenani kasektene salah sawijining wong. Drama utawa sandiwara asale saka basa Yunani kang duweni teges sawijining aksi solabawa utawa crita kang dipentasake dening para paraga. Tembung sandi tegese rahasia utawa wadi utawa tersembunyi. Lan wara duweni teges pesen utawa amanat. Anakku kabeh, ketoprak lan ludruk mujudake saperangan kesenian tradisional kang isih urip lan ngrembaka ing masyarakat Jawa. Sanajan saiki wis ora moncer kaya jaman biyen. Ketoprak lan ludruk diarani kesenian tradisional amarga kalorone nggelar crita jaman biyen kairing musik tradisional awujud gamelan sarta tetembangan. Migunakake basa Jawa lan ngagem busana klasik not jaman kelakone crita sing digelar. Anakku, sing bedakake antarane ludruk lan ketoprak ana ing panganggone basa lan jinis tetabuhan gamelan pangiring. Ludruk nggunakake basa Surabayaan kairing gamelan kanthi teknik tabuhan Jawa Timuran utawa jula-joli. Ketoprak migunakake basa Jawa ragam Solo Jogja kanthi migunakake unggah-ungguh basa. Bisa nggunakake basa Jawa ngoko lugu, ngoko andhap lan basa krama. Ing wektu saiki ana wolak-walik ing jaman. Ketoprak uga nduweni improvisasi kanthi wujud dagelan utawa diarani ketoprak humor. Ing ketoprak humor cerita bakune padha ananging digelarake kanthi dagelan supaya bisa nyenengake pamiyarsa. Bab paugeran crita lan basa nomor 2. Adate wis ora ngugemi unggah-ungguh basa. Sing penting gawe guyu. Mula bisa kasebut ketoprak ora jangkep. Anakku,
Iki ana struktur teks drama. Struktur teks drama iku ana 4. 1. Orientasi, yaiku para paraga dikenalake watake uga pandhapuke ing drama. Nomor 2. Komplikasi, yaiku nalika para paraga diadhepake ing prakara utawa konflik dhewe-dhewe nganti klimaks. Nomor 3. Resolusi, yaiku nalika para paraga wis nemokake cara kanggo ngrampungake prakara. Yen basa Indonesiane diarani peleraian. Nomor 4. Koda, yaiku pesen utawa nilai-nilai moral kang disampaiake marang pamiyarsa. Banjur kepiye unsur intrinsik? Unsur intrinsik teks drama tradisional ana 5. Nomor 1. Tema, yaiku gagasan pokok kang dikembangake dadi crita kang digelar. Nomor 2. Alur, yaiku tata urutan lumakune crita ing naskah drama. Nomor 3. Setting utawa latar, yaiku gegambaran swasana lumakuning crita kang ginelar. Nomor 4. Penokohan, yaiku nggambarake sapa sing dadi paraga utama, paraga panyengkuyung, sarta nggambarake kepiye watak lan sipate saben tokoh. Nomor 5. Amanat, yaiku pesen moral kang kinandhut ing crita drama. Anak-anakku kabeh, sabanjure ana teks drama tradisional. Diajab sliramu kabeh bisa njelasake babagan 1. Struktur teks, yaiku endi-endi sing kalebu orientasi, komplikasi, resolusi, lan koda. Nomor 2. Ciri basa sing digunakake ing teks drama. Nomor 3. Unsur intrinsik teks drama. Iki tuladha teks drama. Coba digatekake, diwaca sing titi. Digatekake struktur teks lan uga unsur intrinsik. Ing kono ana setting latar, tokoh, lan kepiye watake.
Anak-anakku kabeh wis rampung to anggone maos? Yen wis rampung anggone maos, sliramu kabeh bisa mangerteni bagian struktur teks di bagian orientasi, bagian komplikasi, bagian resolusi lan koda. Lan mestine wae bisa mangerteni unsur intrinsik. Sapa wae mau tokohe, kepiye latar utawa settinge, kepiye watak tokohe, lan sing penting maneh apa to amanate kanggo bocah-bocah kabeh. Anak-anakku sing tak tresnani, cukup semene pasinaon ing wektu iki lan bisa diterusake ing materi sak candhake. Muga-muga pasinaon ing wektu iki migunani tumrap kita kabeh. Matur nuwun kawigatosane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.